Iki, iki asal rumah jam ya. Bodor nang iki apa iki? Kali manjing ya Allah. Oh iki kali manjing lah. Ya iki tretek kali manjing kok tak kene nih. Nah iki tretek kali manjing iki kok kali ini. Wah apa apa. Saiki mijo piantun ganteng. Halo Mas Ari. Ayo noleh ta bengose cek ketok. Lah. Lah. Kunema besti-besti Yuni. Ngene ta. Bestine Kak Lima iki mang ya. Lain hari kita bersama-sama lagi. Sekarang ini kapan-kapan lagi. Ini pasar ya Pak? Ini pasar. Oh tereng pasar. Untuk pasar ini munggah. Terus dalamnya Pak Sunari. Oh Mas Cedja berarti Bu Sunari ya? Tapi si adoh yo. Nanti munggah nanti, munggah nanti yun, munggah nanti yun. Kanang sengkaring. Oh, munggah nang sengkaring. Oh, jalannya munggah ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini kono yun, ini kono semeruni di kono yun. Ya, Nek Mbak Sunaria. Lah, wis kok Nek dalem Bu Sunaria lali gak pamit Bayu iku mang. Oh, ala. Maksudnya Bayu urung tak kei weruh. Lah iki bestine mbokne. Ah, bestine mbokne. Heeh. Iku ya. Matek ini Yun ket mang. Matek apa? Matek. Lu matek Yun iki Yun saiki wis gak. Lah, iki lho Pak Lus. Halo. Padahal nono Mas Ari. Siapa nih yang kepedas? Biyo. Lah kok koyo sepur ngene, Mbak? Aku duwe petik barang kak nganu kok. Iki selapan apa? Selapane kopi. Apa ayu? Oh, ala sapa sih? Garwane Bu Sunaria. Kasim. Bu Sunaria. Sugih tak nama. Jenenge Sunika. Cocok kula. Iso kemayu. Katene pamitan izin nggih. Sik tas maem, tas digawani popo, pamitan izin, Mbak.
Yo kowe iki carane pamitan. Ya iya, Pak. Ngene iki anu ya, temen. Kasunti Pak carane pamitan. Aja pamitan sih. Aku sini. Ya opo iki carane pamitan? Ya opo gunane? Kapan kelingane anu ya? Senaria tanah saya kepingin nang vilane Pak Nur. Ado ta? Oh, ado Bu. Waduh. Pangi kopi kan berindil kantone. Rong jam. Dalane sempit koyo nyawang. Waduh, ya sore. Sore sore nang riyane. Ya mampir nang kono. Dampe kundi. Oh, sing ora to ya Mbak Sun yo. Macet dalek karena apa lo san. Iya wis. Kok karo mana yang ngantuk selak kate nang acara. Ayo sakjane kepengin nang pura. Nang pundi Pak Los? Pura, nang pura. Lha kan kono purane. Oh, dawe Pak Los ngono, terus dawe Pak Pak Sunaria lek rono diaturi ngasot tril kok tak omongi. Ngasot tril. Purbakala. Nggih, lurus. Nggih, sing lurus. Nggih, lurus. Terus matur ngoten enten pertigaan nganan. Nganan. Terus pun. Oh, terus. Nggih, terus. Aku nggak tebe Pak. Nggak tebe Pak Los, aku wedi lek tebe-tebe. Iku dole nang Bokor. Iya. Aku lek tebe-tebe. Jarai Pak Juwarto nggih, ngerti. Oke lho ya. Mbak Pak Slamet cek kelen apa ada wedi. Iya. Lah iku Mas sama Mas Rong. Yo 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 yo. Mas Dayu. Mas Dayu. Iki apa? Napa nak? Napa namine? Rumpeni wae iki wae. Nah, iki wae rumpeni lek sing isih abang, durung tuwek. Lah iki sing wis tuwek ireng ngene iki. Apik ya wite ya. Duh. Sik tak sepilno gawan tekok Bu Sunaria. Pisang agung. Waduh. Ya Allah, tewele jumbo. Aduh, biung tewele jumbo ya Allah. Apa ya iki? Manisah, tewel, salak, coklat. Apa nih? Bubuk ini kono, bubuk ini kono. He, aja kaget kok nek kene tewele jumbo, tewel wedhe gedhe nek dikewa 20 iki. Lah nggih, Pak. Lah nggih, Pak Sunaria mau cerita terus empuk. Iya ya. Ya Allah, kita tala jumbo teman. Yun pamit ya, Nduk, sepurane sing ngake bergeces gak karuan ambo. Arek ganteng. Ndi? Oh iya. Lanjut, tewele jumbo. Tapi dia rek cantik. Tutup skin, seting. Wes mbaknya pamit ya. Assalamualaikum. Iya. Ben. Mas, ben. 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 Ben.